mangkah anggro sumbar bumi gonjing kumaludo guntur ketuk kumot kang joniti lumendak penyu kumambang tu sang Wisnu Bathara Jayamrata wong lanang dikara tambak silane ngajurit ayo para dewa maju jen maju bareng ngebyuka yen pancen dewa ora keduga ngulungake Bathari Indradi tak gawe sungsang bawana balik ayo sapa sing arep mungsuh karo Ratu Ngupa Pawa Prabu Raja Kapila ayo nono kridhaku Kaya yasini pijojo sang mawinga-winga netra andik hangatira umedhut padoning lati wela dalah dewa jiring getih wedi mati ora gelem temandang dhewe iki golek minta sraya wong bagus yen manut sandangamu najan kowe iki isih enom nanging kowe ngagem busana kabanditan aja mati nggawa aran sapa sejatine kowe pendhita saka ngendi Kamruhana aku pandhita saka pertapan Ngagrastina Petaraku Resi Gutama iya kowe sapa Jumurupa Narendra Ngupa Pawa Prabu Raja Kapila apa sababe kok nganti jeneng sira munggah marang kayangan Suralaya kok aja nyampuri perkara iki Gutama iki perkaraku aku kepingin bakal goleki jodohku goleki katresnanku mapan ning kayangan Suralaya ingkang sesilih Bathari Indradi tak jaluk dewa-dewa padha mandengi karepku yen pancen dewa ora ngrilakake kayangan Suralaya bakal gawe sungsang bawana balik Raja Kapila piye nyeleneh aneh pakartimu
Kowe ora ngulat yen to pancen kuwi wujuding kethek-kethek kuwi kewan. Krana ngapa kowe arep ngarah widodari kuwi jenenge jodoh tali mangga. Ora susah, ndak kowe ngregemeng. Mejang karo aku. Kowe diarani pendhita pinter, pendhita masis. Nyatane kowe durung ngerti. Tresna kuwi suci mbuh ora idep. Nanging dewa wis ngenengake paugeran. Aku ora ngandel paugerane dewa. Wigati. Indradi tak jaluk. Aku minangka serayaning dewa. Aku sing bakal ngalang-alangi karepmu. Wah, lah dalah. Soroh nyawa ketanding karo aku. Bagus. Yen pancen karepmu mengkono, Gutama, ayo ketoken budimu maju ke para ngarsa wegane ati.
Mentang gendewa dipya pinta inukmi kadeng kaya kayu muning anrus ning gigir prateng jaja sura manjing pakekesan neng kang darat prateng lan caran panatan katon wah ing kono to au nggih Sang Resi Gutamas mentang langkat sinandhangan jemparing Kyai Pamungkas jemparing wis munding-munding gendewa pinentang-pentang gumerit suarane kaya putung-putung gendewane lumepas kebat kaya kilat kesik kaya tatit punang pusaka Kyai Pamungkas ngengi jajanira Sang Prabu Raja Kapila ica wujuding wanara dadya tlaga Napa mirah ingsun priyatin Mas Pogung mijil tudatan pakarya Muksura Mrata Jaya Mrata ayo Prabu Raja Kapila ayo kuwi entuk-entukane wong kuwi yen to nerak wawaler nang paugeran
kowe mberung kang kaya mengkono ilang wujudmu. Manara malah kowe wujud dadi sendang, kowe dadi tlaga. Ya. Resi Gutama, aku trima. Wujudku dadi sendang. Aku dadi tlaga. Nanging aku mesti urung trima yen durung ngares hukum karo kowe. Ya. Antinen piwaris kowe tembene. Najan aku ora iso males karo kowe tegak turunmu. Anak putumu besok yen kowe nyemplung ana jero sendang iki kelakon dadi kethek wujude. Kula pepunden kuling mangke prapteng delahan pukulun sang Hyang Bathara Surya piye Yayi Bathari Indradi. Duh pukulun tiwan menika dawuh pangandikanipun Wang Pramesti Guru menawi dinten menika kula minangka dados putri ganjaran putri beboyongan kula nedya kadhawuhaken kelawan Resi Gutama kados pundi pukulun. Wong wilahing mangarcamana sidham sekaring bawana langgeng. Yayi Indradi. Ya. Nadyan to sejatinipun Kakang ya duweni rasa tresna karo kowe wong pancen Yayi Indradi kuwi pacangane Bathara Surya. Nanging mengkene ya Yayi. Bot-bote nggonku ngreksa marang kawibawane Rama pukulun. Dosa apa sing tak sandhang yen to nganti Bathara Surya ora mestuti dawuh pangandikaning Rama pukulun. Mula dina iki wis tindakna ngestokna dawuh kowe ngladenana karo Resi Gutama. Siadi ora perlu kuwatir. Siadi ora perlu kuwatir. Besok kala mangsane yen to Siadi kangen kelawan pun Kakang kowe mantak aji pameling. Jeneng ulun bakal prapta. Mekaten pukulun. Iya. Inggih. Namung patuko pangati pukulun sampun rilalaga. Wis Rila gawalar terus sing pancen kudu mengkono kodrate. Sira ngladenana kan Resi Gutama. Tak pepuji ana saning Gusti kang ngakarya jagat. Muga-muga tulus anggonira ngladeni kelawan Resi Gutama lan kowe aja semalang. Sira Yayi kapang tekse kangen karo jeneng ulun. Mantak aji pameling lan kowe nyawanga kelawan soroting srengengipun Kakang bakal prapta. Senggono wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun. Lah kaya mengkono mau dongenge. Apa to sababe ing Madyapada ing jagat iki kok ana wanara kok ana kethek. Sabab critane ya kaya Kang Mus
Ulun nandharake ngarep. Oh, dados cethanipun niki mau flashback ngaten nggih. Tak pikir-pikir wayang kaya sinetron. Mboten dados menapa Kakang supados gamblang mboten tida-tida raosipun pun senggon. Inggih, kedah ngaten Bu Kulun. Jalaran. Mangke menawi mboten kados ngaten menika, mboten badhe cetha perkawisipun. Senggono wonten dawuh Bu Kulun. Nah, sambung rapete kelawan eyangmu. Kang wis tak critakake ngarep. Resi Gutama kuwi eyangmu. Inggih. Sing peputra Dewi Anjani ibumu ya Resi Gutama kuwi. Kakunge ana loro Anjanika lan Anjaningrat. Uga ana sing arani Guarsa lan Guarsi. Inggih. Lah, saka walate ucape prasetyane Ratu Ngupapawa Prabu Raja Kapila arep males kelawan eyang Resi Gutama. Ya titenana besok tedhak turunmu. Yen to wani nyemplung ana jroning telaga iki kelakon dadi wanara, kelakon dadi kethek. Mangke rumiyin. Kok ngantos dados wanara menika wiwit mula bukanipun kados pundi? Ah, kali ngeyel negesi kok tenanan men. Saiki genti jeneng Ulun. Ulun yo ngerti. Iki kados pundi Bu Kulun. Ngene. Eyangmu putri jenenge Dewi Mendradi, ya Indradi kuwi biyen. Pancen pacangane Bathara Surya. Lah, rikala semana Bathara Surya kuwi maringi tandha tresna wujude cupu manik Astagina. Diwenehke karo eyangmu putri. Jenenge Indradi mau. Mekaten Bu Kulun. Iya. Nah, bareng ngono konangan karo ibumu. Anjani kelawan pamanmu. Anjani lan Anjaningrat. Ya Guwarsa karo Guwarsi nggo rebutan. Terus yang kakung Resi Gutama wis kene-kene. Iki tak guwange. Sapa sing bisa golek iso nampa iki? Ya kuwi sing ndarbeni. Lah, cukumane Astagina dibuang karo Yang Mursi Gutama kecemplung ning telaga Wisa kuwi mau sing dumadi saka Ratu Ngupapawa Prabu Raja Kapila. Ngaten Bu Kulun. Iya. Lah terus pamanmu Guwarsa Guwarsi nyemplung metu dadi kethek. Ya mergo kena upatane Ratu Ngupapawa mau. Lah ibumu kuwi raup uga wujud dadi kethek. Lah kaya ngono kuwi critane. Lah nggih menika rak pepunden kula. Lah kula menika wis nekat bocah iki. Kadane kok meso ngeyel lho. Sami-sami nitahaken kok mboten nitahaken manungsa. Dadi adi guru pun monggo. Wah. Pun kula kentekan nonton wecana nek ngeten iki. Kentekan nalar diayeli terus. Kono takon lah sing mangsuli kene iki kecontalan. Iya. Mangkene Anoman, iya kados pundi? Apa to sadape kok nganti sira wujud dadi wanara? Kuwi ora merga. Kowe kuwi tedhak turuning kethek kuwi dudu. Pancen kodrate iki kudu ana wanara utamane sira Anoman. Jalaran nadyan to kowe kuwi wujudmu wanara. Kowe bakale duweni pakaryan ya kuwi minangka dadi utusaning adil, utusaning Gusti, utusaning bebener, ya kuwi mangrurah satru murka. Nadyan to wujudmu wanara. Wis marem ora kowe? Tak baleni meneh ya. Yanto wujudmu kuwi wanara, kowe tinitahake, kowe kuwi dadi najan to kethek-kethek sing hebat. Lho.
Dabak kowe dadi utusane ngadil dutaning Gusti. Ora baen-baen. Utusane ngadil kon mangrurah satru murka kon nentremke jagat iki. Wis. Arep apa meneh? Nggih. Mangke rumiyin kapeksa kula dereng marem. Anak-anak bocah kuwi. Ora urung marem kepiye? Menapa nggih? Namung kula kiyambak. Menawi kula dados utusane ngadil, menawi kula menika mboten wonten rencangipun, wonten ingkang ndundani. Menapa kula kuwawi, mongko angkaraning jagat menika kathah. Lah banjur karepmu, kula kedah wonten ingkang ngrencangi. Kula nyuwun rencang wujuding wanara. Bayu wonten dawuh. Perintahna kadang-kadangmu para dewa, ulun timbalike ngadhep ana ngarsa ulun. Dawuh Rama Pukulun. Wonten dawuh Rama Pukulun. Wonten timbalanipun dawuh Pukulun. Nggih, wonten dawuh. Nah, dina iki kabeh para putraku Jawata ulun keparengake wujuding wanara. Minangka dadi kantine Sisenggana ya Anoman bakal nindakake jejibahan luhur. Mekaten Pukulun. Ya. Sakarepku dadi Indra Brahma, Bayu, Yama Dipati. Ulun keparengake nyipta wanara. Oh